entekne sumet kabeh. Kayak sopo kae? Wah, mamel kae. Ayo. Mal. Oi, Wih, apa wih? impleng karo lat-lat. Dicumet ayo. Ayo, takon aku ra nggo korek. Wah, aku ndek korek iki. Oh, sip. Takono sumet ning ndi ki penae? Sik to, minggu yo. Loh, Wah, kaya nek Kayak wong wong kae. kae. Jarake ayo. Wong. Lara untu. Ya apa iki? Panah lara ae. Aduh, iki dipati apa ae iki? Kok gak mari-mari to ya. Ayo nang kene. Mungkin kene sik. Ayo. Ngangkrik, sapa kuwi nyemet mercon iki? Matane iki. Wah, bocah tengik-tengik cilik-cilike mau. Teh. Yo, Lek. Ro. Aku mau jenenge. Heeh. Lah jebane wis lah. Mau Jan. Nek bedungul-bedungul iki. Engko. Jan lara untu iki lho. Sapa nyemet mercon mau? Aku nyemet mercon. Oh, sapi. Lek, ngapa pine sampeyan kok diwehi labuan? Iki lho. Kalau pakai koyo, laban iki, Dul. Loh, lara untu harus ditampleki pipine lho. Kowe iki kan ngomong terus ya lara untu iki ya templek pipine, mosok templek untune. Lho nyapa lek kok untune iso lara? Iki krono aku gak tau sikatan. Makane lara iki lho kayak kumane. Oh, kuman. Iya, iki jenenge kakenku nganu iki, untuku iki gak sikatan lho kayak kumane. Ngene wis ya. Tukokno obat iki ya. Ya, Nah, duwite. tukune ning ndi? Ning toko. Tukune sapa? Pek tomblok. Tukune buka apa ora? Ya buka to. Berarti wonge enek. Ora enek wong ngene nggaji ke lho. Ngomong. Oh. Lah kuwi ta rek. Suwine rek. Sawi men to rek. Tidak antri ya. Kok makane Dul? Warono Dul. Puter-puter ngene. Titik kok ditilat. Kok ditilat to Dul? Nganu, dibuka, diombe, terus dikumur-kumur, Oh, dipek. ngono kuwi to Dul. Walah, tak jajal Dul ya. Ya. Oh, iki mantep koyo iki caspleng iki ya. Langsung mari kuwi. Masyaallah. Rasane ngene iki Dul. Ya iya. Apa Nek. Dul? Ya sampean mau ngongkon tuku obat nggih mateni kuman. Rasane kok sabun Dul. Ya terus sabun nggih gosok-gosok